pesona Cikiwir ki kok ya lucu-lucu. Lek pas apa kuwi jenenge jarene wong iki susu cilik iki ciptaan Tuhan. Lek susu gedhi ciptaane mantan. Rumah sama karo mantan terus diuyel-uyel terus diremeti gedhi ngono ya. Lho, iki lah ya anyar to, ya to. Iku pancene bener bolo, bener banget. Dhisik iki sainem iki cek cilik ya. Entuk bojo pertama iki cek cilik banget. Ya jenenge Adami iki metu ae urung. Ya urung metu, mentol kae urung, cek gawe kaos kotangan tok. Terus dicabuli karo mantan. Kono ki ndelok sainem ki wis ora betah. Ndelok sainem iki wis halo mantanku yang di Bontang Kalimantan Timur. Iku ki ora betah, terus jengat-jengat. Setelah kono kelahirane 71. Wong kaceke umurku karo aku ki 17 tahunan. Pokoke sekitaran 17 tahunan lah. Ngono kuwi. Lah mari ngono ki apa kuwi jenenge? Dek iki kan yo mencabuli, bayangno. Kene iki jek umur cek cilik, ya to, ditungtungi seline. Mentole urung aku. Kene aku jek nggawe kaos kotang biasa. Urung gawe kotang ngono. Jek kaos dalem ngono kae. Urung gawe kaos kotang. Ngono kuwi sainem wis diremeti. Uyak. Dadine urung metu ventile ngono kae iki di klowamuti di ugu nyeri ngono kalau pokoke digu nyeri cek pringkilen ngono kae. Ya akhire suwi-suwi gedhi kaya sing saiki iki. Iku kok ciptaane mantanku sing pertama lah. Lek saenem kuwi kan rabi ping 4, iya to. Hebat to? Rabi ping 4 saenem iki. Rondo ping 4. Oh iya to. Rondo ping 4. Ampuh ora? Ampuh. Rondo ping 4. Iya to. Rondo ping 4. Cipta iku ya pancene bener. Mantan ping 1 ngremeti, mantan kedua ngremeti, mantan ketelu ngremeti, mantan keempat enggak ngremet. Mergo apa? Wis gedhi. Wis gedhi. Jelek mantane cilik-cilik ngono penak karek. Nerusne ngokop-ngokop ya to. Karek ngokop-ngokop iki lho, ngisorku ki enek guguk. Enek guguk gendut iki jan mblut-mblut tak ngono. Mame akeh. Aku demen lek kon bahas tentang anjing peliharaan iki demen aku. Aku iki wonge pecinta anjing tapi enggak pecinta kamu. Kocok kerasi. Lho, saenem iki ngono kuwi. Dadine nek kaya enek Mas iki susu gedhi ciptaane mantan iku yes, ya toh. Memang bener banget ciptaane mantan. Bekas kelamutane mantan, lambene mantan, Cuk. Iya toh. Pokoknya iki lambene mantan ini sangat berkesan nanggen sentil ya toh. Sentil gedhi mergo mantan. Dadine lek pas noleh ngisor ngene iki, gedhi mergo diremeti mantan, Cuk. Semoga mantan itu menonton ya. Ben eling perjuanganmu nalikno gedhekne aku ya to. Eling ora karo aku sing wajah cantik, jelita dan manis. Kopoh-kopoh. Halo Tanjo, halo. Ngene iki lho. Mosok ora kangen karo mantan bojo sing ayu kinyis-kinyis sing pernah mok tumpaki, sing pernah mok ancel, sing pernah mok mok sogok jos-jos Iki lho mergo saenem rusake akibat perbuatan mantan ya to. Dhisik sing ora ngerti manuk ngono. Sing dudahi cah lanang-lanang ngono kuwi manuk.
Embuh, cah lanang-lanang ki lek didelok manuke kok demen to. Nyapa to? Kok demen didelok manukmu lho kok demen. Aku ora pengen delok ngono iki pengen dudoi ngono. Enek lho. Enek ngono kuwi. Jajan. Rumasaku. Nyapa to cah lanang iki demen ya didelok manuke karo cah wedok no. Demen. Delok manuke no demen. Diduduh-duduhne apa piye ya? Apa merasa bangga ngono ya. Si mantan iki duduh-duduhne manuke, duduh-duduhne klathake ngono iki. Rumasaku. Kene tak deloke. Aku lek mantan iku cik kebayang-bayang, ya cik eling lah. Gedhi enggake kaya mantanku sing opone mantanku jenenge Wasis iku sing wis rabi karo tanggoku ki. Karo tanggoku ki, manuke bengkong tapi peltu. Iya sing jenenge Wasis iku. Bengkong tapi peltu. Jan engko gelem-gelem suwi ngono dhek ngombe obat kuat. Delik-delik tapi aku ngerti gitu. Terus mergone aku dhisik macak goblok. Macak goblok, Cuk. Lek sing paling berkesan iku ki mantan ijlik iki sing paling berkesane jenenge Nani. Wis aja terus nih. Wis ngene balku terus antuk-antuk aja sampai waras mergo waras iku mengecewakan dada. Salam kete. Jok mbok waras.